Dheweke misuwur amarga tansah meksa lan ngukum sapa wae sing ora manut dawuhe. Bandung tansah kepengin nggedhekake wewengkon kerajaan. Ing sawijining dina, dheweke ketemu karo wanita ayu aran Roro Jonggrang. Cak Ayu, sapa jenengmu? Jenengku Roro Jonggrang. Yen kowe dhewe, sapa jenengmu? Aku Bandung Bondowoso. Kowe manggon ing ndi? Aku manggon ing Kerajaan Pengging. Oh alah, Pengging yo. Yen ora kaboten, piye yen awak dhewe mlaku-mlaku sedelo? Mlaku-mlaku nang endi? Hehe, ning ndi wae, sing penting kowe seneng. Ya wis, aku gelem. Ayo. Karo mlaku-mlaku, Bandung lan Roro saya kerep ketemu lan omong-omongan. Saben dina rasa tresna saya tuwuh ing atine. Roro, wis suwe awake dhewe kaya ngene. Aku kepengin takon meng kowe. Takon apa, Bandung? Kowe gelem ora yen hubungane dhewek luwih cedhak? Maksudmu piye? Kaya pacaran. Kowe gelem dadi pacarku? Aku dadi bingung, Bandung. Aku temenan, Roro. Kowe gelem apa ora? Iya, aku gelem. Tenan, kowe gelem dadi pacarku? Iya, Bandung, aku gelem. Matur nuwun, Roro. Aku janji bakal jaga lan bahagiake kowe. Nanging ana syarate. Syarat apa? Kowe kudu tresno tenanan marang aku. Ora oleh ngapusi lan ora oleh gawe aku kecewa. Aku sumpah, Roro. Sanajan kudu ngorbanke nyawaku, aku gelem. Aja mau ngomong, Bandung. Kowe kudu mbuktekake. Aku sanggup. Ngomong-ngomong, kowe kuwi raja ya? Iya, aku raja lan kerajaanku sugih lan kuwasa. Jadi, kowe kuwi wong sugih. Hehe, iya. Jeneng lan bandaku wis kondang ning endi-endi. Nanging, Roro Jonggrang durung ngerti yen ing balik katresnanan ana bebaya gedhe sing bakal ngenteni dheweke. Hahaha. Akhirnya aku kasil entuk atine Roro Jonggrang. Rasane aku pengen ngasuh, kesel banget sawise sedina mumput ana ing jaba. Sawetara iku, para rakyat saya susah amarga tumindake Bandung Bondowoso sing saya dadi-dadi. Priye iki? Bandung saya dadi-dadi. Dheweke tumindak sawenang-wenang marang awake dhewe. Iya bener, piye iki? Kepiye carane awake dhewe ngadepi Bandung sing sangat kejam marang kabeh rakyat? Bandung krungu ngomongane rakyat mau lan langsung nyentak. Sopo mau sing lagi ngrasani aku? Nyuwun pangapunten Sang Raja, kula ingkang nindakake. Rene kowe kabeh. Sandika dawuh Sang Raja. Apa sing kowe omongke mau? Anu Sang Raja, nyuwun pangapunten. Mboten matur menapa-menapa Sang Raja. Kowe ngoro bakal tak hukum kowe kabeh. Nyuwun pangapunten Sang Raja. Mugi mboten dipun hukum. Ora bisa. Kowe kudu tanggung jawab marang tumindakmu. Rene, kowe bakal tak hukum pecut. Nyuwun pangapunten Sang Raja. Ampun dipun pecut. Rasakno iki. Ampun Sang Raja, ampun dipun pecut malih. Jorno, iki akibate yen kowe wani ngenyek aku. Nyuwun pangapunten Sang Raja, kula sampun boten kiat malih. Pengawal, kau iki menyambut jorong iso lemah. Sendika dawuh Sang Raja. Tulung, ojo pengawal, tulung. Geret lebokna penjara. Sopo sing wani nyenyek aku? Ayo, sopo maneh sing arep nyenyek aku maneh? Rakyat sisine slamet amarga ora sida ngomong. Dheweke langsung lunga kanthi meneng-meneng nalika rakyat loro dihukum. Sawise sawetara wektu, Wah, saiki rakyat wis mulai wani nglawan aku. Apa sing kudu tak lakoni?
Dipun hukum kemawon sedaya rakyat ingkang wantun nglawan panjenengan Sang Raja. Aja bodoh kowe. Mengko aku ora duwe rakyat. Apa artine kerajaan tanpa rakyat? Lajeng kados pundi caranipun supados rakyat boten mindak bangkang dhateng panjenengan Sang Raja? Ben wae, aku nunggu wah-wahan mengko yen tak jorno. Inggih nderek kersa panjenengan kemawon. Aduh, apa gunane kowe dadi patih yen mung iso muni nderek kersa? Lah kados pundi malih rak kula kadah manut dhateng Sang Raja. Bener, pancen bener. Tapi mbok ya aja mung muni nderek kersa. Maneho saran utawa pitutur sing becik patih. Piye yen awake dhewe gedhekake kerajaan iki supaya pengikutku saya akeh. Wah, miturut kula punika ide ingkang sae sanget Gusti. Yo, apa to omonganku sing ora apik? Leres, monggo kita jembaraken kerajaanipun panjenengan supados pangikutipun mindak kathah. Nanging kerajaan pundi ingkang badhe kita risok? Oh, iya. Endi yo kerajaan sing cocok dadi mangsane awake dhewe? Kados pundi menawi kerajaan Prambanan ingkang kita risak? Nanging kerajaan Prambanan dipimpin dening raja sing jahat lan kuat. Menapa panjenengan ajrih dhateng Raja Prambanan? Hah? Apa? Kowe muni rajamu iki wedi? Patih. Aku ora wedi marang sapa wae, sanajan kuwi Raja Prambanan. Lajeng panjenengan badhe gempur kerajaan kasebut benjang menapa? Sesuai. Siapno pasukane. Aku isih kesel. Sendika dawuh Gusti. Isuke Patih Bandung Bondowoso nyiapake pasukan ana ing mburi istana. Kawigaten kagem sedaya prajurit. Sekedap malih kita badhe perang lawan kerajaan Prambanan. Pramila siapaken mental lan fisik supados kita saged menang. Sendika dawuh Patih, kula badhe nyiapaken diri. Ing ruang raja. Patih, apa kowe wis nyiapake kabeh prajurit? Sampun Gusti, sampun kula dawuhaken. Ya wis, awake dhewe ngasuh dhisik supaya tenaga awake dhewe cukup. Sendika dawuh Sang Raja. Sawise sedelang aso tenagaku wis bali. Sang Raja, menapa panjenengan sampun siap? Wis. Apa kowe uga wis siap? Siap Gusti, kula sampun siap Gusti. Apik. Apa kebutuhan perang wis kok siapke kabeh? Sampun Gusti Raja. Sawetara wektu mengko, Para prajurit, apa kowe wis siap? Siap Patih. Yen ngono, padha ngenteni dawuhe raja. Nggih. Gusti, sedaya prajurit sampun siap. Yo, yen ngono, ayo padha ngenteni wektu sing pas. Sadurunge kuwi, kita atur strategi dhisik. Siap, Gusti. Dadi, miturut panemumu, strategi sing paling apik kepiye, Patih? Nyerang nalika mungsuh lengah, kados ing wayah bengi, kados pundi Gusti? Wah, gagasan sing apik. Dadi, Prambanan kita serang wayah wengi. Lajeng menapa sedaya prajurit badhe kita kerahake? Nggih, mesti kerahno kabeh prajurit supaya kita luwih cepet menang. Gusti, menawa dipun serang tengah wengi, kita saged langkung gampil ngempung. Yo, gagasan sing apik. Inggih Gusti, amargi kanthi strategi menika kita saged langkung gampil ngepung kerajaan Prambanan. Apik, aku putusake, kita nyerang tengah wengi. Inggih Gusti, badhe kula umumake dhateng sedaya prajurit. Enggel, Pengumuman, bengi iki kita nyerang kerajaan Prambanan. Saiki padha ngaso dhisik. Siap. apa wis kok umumake marang kabeh prajurit? Sampun Gusti. Yen ngono, saiki padha ngaso. Sawise kuwi siap, ngenteni wektu sing pas. Siap Gusti. Gusti Prabu, sedaya prajurit sampun siap perang. Nek ngono, ayo mangkat. Eling, aja nganti rame. Dhewek nyerang kanthi alon supaya penjaga ora tangi. Inggih Gusti. prajurit mlaku alon-alon.
dumadaken Bandung mandeg. Mandeg sik, dhewek nyerang kanthi cara nyusup. Yen aku menehi pratandha langsung nyerang. Inggih Gusti. Serang! Perang gede ora bisa dicegah. Suara pedang lan tombak pada buntrok. Penjaga kerajaan Prambanan pada kaget lan tangi. Apa iki? Sapa sing wani nyerang kerajaanku? Gusti Ratu, kerajaan dhewe diserang dening pasukan pengging. Kurang ajar. Cepat siapno pasukan. Dewe kudu mbela karajan. Inggih Gusti. Heh, bocah edan. Kowe wani-wanine nyerang karajaanku? Aku teka kanggo ngrebut kerajaanmu. Aku pengen dadi raja sing paling kuasa. Ngimpi wae kowe, ora gampang ngalahke aku. Hei, Ratu Boko, saiki ayo dibutekake sapa sing luwih kuat. Prajurit, serang! Pasukanku, ojo kendor. Perang sengit kelakon. Sawise suwe, pasukan Prambanan saya kalah. Rampung wis kekuatanmu. Mati kowe Ratu Boko. Gusti Prabu, Prambanan sampun kasil panjenengan kuasani. Kanthi gugure Ratu Boko, kerajaan Prambanan kasil dikuasani Bandung Bondowoso. Nanging saka prastawa iki lair rasa dendam ing ati Rara Jonggrang. Saiki kerajaan Prambanan dadi duweku. Bandung Bondowoso teka nemoni Rara Jonggrang lan matur yen dheweke kepengin nggarwa sang putri. Rara Jonggrang sing sejatine ora kersa nampa pawiwahan kuwi banjur menehi syarat sing abot banget, yaiku njaluk supaya Bandung Bondowoso mbangun 1000 candhi srajane sawengi. Kati tekad sing kuat, Bandung Bondowoso nampa tantangan kuwi kanggo mbuktekake katresnanan. Wahai para lelembut, Reneo, rewang ono aku. Wonten dawuh punapa Bandung panjenengan nimbali kawula? Rewang ono aku gawe 1000 candhi iki. Sendika dawuh Bandung, badhe kawula ngrewangi. Ayo kanca-kanca, ndang rampungke candine. Cepet lelembut, wektune awake dhewe mung sewengi wae. Inggih Bandung, badhe kawula rampungaken candi-candi punika. Bagus yen ngono. Saka kadohan, Patih Prabu Boko lan Rara Jonggrang nginceng Bandung. Wah, jebule Bandung jaluk tolong karo cincin gue. Yen ngene carane, mesti bakal rampung sewengi. Leres putri, leres sanget. Apa kowe duwe ide? Kados pundi menawi kita nggugah pitik-pitik supados keluruk. Supados cincin menika mastani bilih dinten sampun enjang. Monggo putri. Sawetara menit banjur. Cepet, gawe pitike keluruk. Kados pundi caranipun putri? Aku ya ora roh piye carane amrih pitike keluruk. Copi dipun ngampil pitikipun putri. Kersanipun kawula klurukaken. Iki pitike. Kur kur kur. Pitik keluruk seru banget. Nggawe bingung para jin lan Bandung. Apa? Pitike wis kluruk. Waduh, pitike sampun kluruk. Menika pratanda bilih dinten sampun enjang. Ayo kanca-kanca, kita medal saking mriki. Heh, aja lungan dhisik para lelembut. Nyuwun pangapunten, nanging dinten sampun wiwit enjang Bandung. Nanging candi-candi iki durung rampung lelembut. Kawula sampun boten saged nglajengaken pademelan menika Bandung. Hah, dasar jin, tega-tegane ninggalake aku. Kita kasil putri. Para jin sampun sami kesah. Bener, idemu pancen apik. Kasil nudung para jin kuwi. Candi sing rung dadi iki bakal tak rampungake dhewe. Waduh, Bandung nekat gawe dhewek. Leres putri. Nanging punapa keleres candi-candi menika saged rampung sawengi menawi dipun tindakaken piyambak? Ya aku ora weruh. Ayo dinteni sesuk. Apa Bandung bisa rampung sewengi? Iya putri.
Muga-muga wae Bandung ora bisa ngrampungake. Ya wis, ayo bali. Monggo, Putri. Esuke dina sabanjure, Ah, Putri sumangga enggal mirsani Bandung menapa sampun rampung? yo, enteni aku sik. Enggal, Putri. Iya, enteni aku sik. Menapa Bandung saged ngrampungake candi-candi punika, Putri? Aku ora ngerti. Mekaten, sumangga kita priksa dhateng Bandung. Dasar kowe, pitakone akeh pol. Yo, sabar sik. Saka gerbang keraton, Bandung Bandawasa mbengok. Roro Jonggrang, aku wis gawe kake kanggo sliramu 1000 candi. Apa pancen kowe wis ngrampungake 1000 candi sing tak jaluk, Bandung? Nggih, sampun kula rampungake sedaya. Bagus menawi mekaten. Mrene Roro, ayo dakaturi priksa. Sampun, tenang rumiyin mawon. Nggih, kula badhe nenengaken Putri. Aja campur dhisik, nek ana perlu bae. Mrene Roro, delengan piyambak. Wah, jebul pancen kowe wis kasil. Inggih Roro, kula sampun nindakake sedaya sing panjenengan dawuhake. Wah, pripun menika Putri? Menapa Bandung saged ngrampungake? Tenang sik, dak itung sik, candi iki ana pira? Kados pundi Roro? Menapa wonten ingkang kirang? Entenana dhisik Bandung, dak itung rumiyin. Inggih, monggo. Inggih, tak wiwiti. 1, 2, 3. Kados pundi Roro? Menapa wonten ingkang kirang? Sawise tak itung, jebule sing kok gawe sing kurang 1. Apa? Candine kurang 1? Leres Bandung, cacahe namung 999 candi. Ora mungkin Roro, ora mungkin. Nek kowe ora percaya, itungono dhewek. Nanging aku wis ngitung bengi mau. Halah, candine kurang 1. Tegese kowe gagal nyukupi syaratku. Lunga, aja tau ketemu aku maneh. Nanging aku isih tresno karo sliramu Roro. Kowe wis gagal Bandung, cepet lunga saka kene. Dasar wong kejem. Aku wis sabar saka mau Roro. Nanging kowe ora gelem ngerti. Kowe tetep salah Bandung, cepet lunga. Apa sing kau ucapke? Wong kejem. Ya pancen, kowe kuwi wong kejem. Lunga, aja tau keton meneh. Kowe wis ngentekake kesabaranku Roro. Yen aku ora bisa nduweni sliramu, aku sumpah iki kowe dadi candi kanggo nyumpurnakake cacahe. Tak kotok kowe dadi candi sing ke-1000. Ha! Putri, aja! Kuwi akibate nglawan aku lan ora nuruti tembungku. Pungkasane Bandung Bandawasa kasil nguasani Kraton Prambanan. Dene Roro Jonggrang kasumpah dadi candi kaping 1. Saya merasa salah Ramdhani sebagai patihnya Bandung Bondowoso. Saya sebagai rakyat dan